Meranoto baris nyawiji kumolong dambyak-dambyak kumbrekot rikat lampai bin narong kerapyak wadang agade kumolong beki rame sorak nyogumuru. Ayo cokre budal-budal coyo nonton tayub wonten ismanipun panjenipun Bapa Semin yo haha Batara budal leng matyo kumurat tumandang girang-girang cokatan datanda cumangka gagak mereka liro parana samakta siaga demakarya angangkat karya ning praja mure karta harjo hehe yaya nonton tayub yaya coyo gendira tayub onang biyane pak sampean semen yo yo nonton yo ana garenge lho oh iya iya ki lho hehe aku merot mandang girang-girang coketan datang-datang cumangka gagak mereka lero barana posa mekto siaga ya makarya angangkat karya ning praja mure karta harjo Alhamdulillah minas syaitan rajim bismillahirrahmanirrahim solo salam solo salam solo salam tunggu kok solo salam kumoro samakta siaga yo makarya angangkat karya ning praja mure karta harjo enjak ei kene kene tase tak gawane kene ya yo enjing bidal ku muru tambur peri suara nipon lir umbah hey
Kuasa tinggal sampun minggah sak gliwun panggung panjenipun kanggo Ayu Giandini para sati kanggo kondang saking Nuswantoro 45 Kabupaten Mbak Giandini saking Laladan Wiro Sari Purwo Dadi Kudaleng Madya Kunuro Tumantang Girang-girang siaga yo makarya angkat karya ning raja he maju ngidul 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 manut go angel men dikongkon iki lho maju siji siji awas iya iya go lolo hey hey ye ye maju sih dek. Apa ini? Apa ini? Apa ini? Oi! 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 Ha ho! Sati ingkang angka kalih panjenipun Mbak Intan DCMBR putranipun panjenipun Ibu Giandini Intan DCMBR apa ini? Maju sithik ya ya apa ini kakak hehehe oonge gendong ngarep sinareng sabar narimo video syuting ronggo jaken apa ini? Apa ini? Ya ya dong rasane nek rasa mergo nek namah kulino ngangkati jagung manol kok ya gara wong wedok sing alus brak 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 oi ha oi ha oi ha oi ya dulah ha e ha e se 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 yo ya e ya ya e ya ya apa iki ha apa iki Larasati ingkang angka 3 panjenipun Mbak Mala Kumalasari saking Laladan Purwodadi ugi.
Mepet neh. Ijek loro. Iya. Bingung bi. Wah, kesel iki sajake. Ngombe-ngombe. Aku apa-apa wis. Arep njaluk kok ya lengal-lengo kaya. Pondong neh. Pondong neh. Nah, yo ibu-ibu pondong neh. Ngombe pal sik, ngombe pil kok ngombe pal. Nah, mimik sik. Solo salam, solo salam, solo salam, solo salam. Solo salam. Tambahi pil sik. Nah. Ger tambah pil. Seger mergo ora bayar. Nak bayar ya ora patek seger. Ya. Jorong buluh ewu. Biasanya selawai gue kelasa dewi. Ha! Ho! Oh. Aduh! Aduh, aduh, aduh. Nyetrum ini. Hey! Hey! Yeah! Sate ingkang angga sekawan panjenipun Mbak Santi. Santi si milikiti. Kon anake gelarapen sawangenen malah kok. Sawangenen kok sawangen. Apa iki? Pondong neh. Gendong kabeh pokoknya, kan untuk segeran kok bu, mondong lah ya seneng. Nah, untuk vitamin lagi ngerti ini. Op. Opo ini. Op. Ya. Numplek malah. Ura kayak mau nih, tenan ini ya. Di jurno barang. Larasa tinggang ogang sal Mbak Titi. Hey!
se Sabdo Panditora.